Ini video kemarin ya rek, hari Minggu. Ketepaan hari Minggu kemarin iku hari terakhir liburan sekolah. Tadi nih si ayah iki ngajak jalan-jalan, tapi gak ero kate nandi. Tadine aku sing dikongkon golek. Lah iki tempate oleh ono ge TikTok rek, aku lagi viral-viralnya. Nah, ya iki tempate rek Dampayung. Komang tiket masuknya wis ketok kan ya, kayak pertama video. Budal toko Sidoarjo iki mang jam 10-an rek. Tutuk kene iki kira-kira beduk rek jam 12. Soale iku waduh rek, ternyata tak pikir iku aku iki kesasar, ternyata bener rek, sampai aku keputus asa soalnya wis ngeliwati pacet. Nang jero atiku sampai ngene engko nek gak tutuk-tutuk wis puter balik ae dolen nang pacet. Lah ya apa wong mrene iki patokane Google Map tok arek. Aku wis gak ero belas pokoke nurut Google Map. Kok koci adoe ngono lho. Ternyata yo ancene adoh. Lah iki lho rek, aku kait budal salvo ambek iku mang pentol kipas dadakno enak rek rasane. Lah iki aku maem gek cideke pintu masuk rek, anak kia iki njaluk pop mie. Lah aku maem rujak ayah iko mang sego pecel rek. Murah kok rek, iki wingin tak emek 42.000 ambek 3 minuman ambek 1 kerupuk. Lah wis wareg rek, ayo lanjut mantuk iki yo waduh rek, suwe gak tutuk-tutuk omah.